Jagat raya kumaring kagungan seni turangga rimangga kasenian tradisional diri budaya Tentang bagya sagung pamirsa kang limulya kita warga agung jaranan kiri budaya kang mijil saking tenggong gondang tulung agung kang dipun pimpin dening Pak Yuliana estining kita pagelaran kita amawela jaretnya sanuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah yuwana jaya mulya turangga kiri budaya he ye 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 sagung pamirsa kang limulya kita warga agung jaranan kiri budaya kang mijil saking tenggong gondang tulung agung kang dipun pimpin dening Pak Yuliana estining kita pagelaran kita amawela jaret biasa menuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah yuwana jaya mulya jaranan kiri budaya yo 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 bagya sagung pamirsa kang limulya kita warga agung jaranan kiri budaya kang mijil saking tenggong gondang tulung agung kang dipun pimpin dening Pak Yuliana estining kita pagelaran kita amawela jaret biasa menuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah yuwana jaya mulya jaranan kiri budaya awas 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 turangga kiri budaya rayitna pak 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 ayo lo out
ayo. Ayo. Yuk. Lak. Oh. Mas Padang para prajurit Turangga Giri Budaya. Oh, mas. He ho he. Yo. He ho. Oh. Nah, ayo lo. Oh, kakek ya. Kaya ngomong lakat pergelane dening para satriya kowe. Lah dalah. Oh. He. Oh. Yeah. Oh. Katon kesit lalu gotreng ginas ya. Ulah kapri gelane Turangga Giri Budaya. Ana panjenengan Bapak Yuliana yo. Os. Nah. Yo. Ya. So. Ayo. Kaya mangkene kesit lan uga tansah semangat. Ya. Kaya mangkene lewat olah kabeh gelanteng dening para satriya. Oh, Hop. Sos. Hey. Yo. Ya. Hey. Yeah. Yo. Hey. Hop. Sos. Damyak budaleng prawadya bala ebyar gumapya anite Turangga gawe ora ing praja gumura anggetari sayekti kridaning Budale Giri Budaya. Oh, ayo man ya ngerdur padha dideleng bebarengan mangke para satriya kang sampun olah kanuragan kemudian rak jroning alun-alun nggih. He-a. Ha-e. He-a. Ha-e. He-a.
ha e he a ha e he a ha oh yo ha e ha a lọc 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 hit ha su hit ha thôi ha Run. Ja. Look. The bully. Here. Lonyo penek no kang beso dodo diro lolo as ha ho ha ye ha ho ha no ayo kira bro Satrio alon-alon anggone ngaya pakaryan wonten ing dalu punika kira Toss. Ya. Asik. Bergoyang bersama Turunggo Giri Budaya. Hei ha. Yuk. Impen kodek wingi kae ilange si manuk podang saiki wis bali maneh mincok neng witing asmara ngotehan njaluk pakan si podang
Utul yo tak udan iki jaranane Rangga Giri Budaya yo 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 ayo dong pasarangan Rangga Giri Budaya bebarengan kalian GB Audio Bapak Yuliono bebarengan keluarga masyarakat Tenggok bergoyang kembali. Asik bergoyang Giri Budaya.
Iya. Awas Prayitno, kula padha sing ati-ati para satriya-satriya turangga diri budaya. Jos so. Jebul mung ayangmu kok nimas aja lalewa detik tolosa sayamu ayo bareng tak akan deni bangun jiwa lan bebrayan Hey, so, hey, so, hey, sos, sos. Dikepenake. Yo. Sing penting jamu nih, jamu kunir. Jamu kunir. Jamu kunir. Yo, yo. Iya.
Kita bergoyang kembali bersama Tegong Bersatu Diri budaya HUT RI 80 Yesus Halimau Ya ngelak. Iki Mas apa Adik Pak Tris? Iki lek cilik-cilik ngene iki ya didik ya ora apa-apa. Oh, ngono. Sik cilik lek ndak anu piye ndak apa? Piye? Diaturi cilik ndak trimo ya dudoke. Lho, Pak ndeprok kabeh iki piye to? Berarti ya ngelak iki. Oh, ngelak, oh ngelak. Piye jupuk dhewe apa? Jupuk dhewe apa dijupukne? Jupuk dhewe apa dijupukne ya? Mlayu cepet tak hitung 1 2 3. Iki pama tuku pop es ngono ya apik gitu iki. Sapa sing mudhun? Sing mudhun ya sing jaran loh. Heeh, aku titip sitok. Piro? 1 2 3 4 ya. Heeh. Iya. Iki bakuli es ya ben laris ya tak jaluk. Heeh, wene ben mudhun lek ngono. Ben mudhun. Urung. Wes sama urung. Wes yo ngadeg, wes sak. Wes ya ngadeg nang ngono lho, Mas. Wes. Nah. Oh, nah. Stasiun tuh. Saya ngadeg.
Budoyo hadir. Yuk, yuk. Pergi katuran pinarak Mas Tio. Koto-koto saking Mojosari.